Finish. No ya. Wah, so many. Kok kurang ya? Mau jadulnya tuh, tapi Rene botol gede. Enggak kok. Enggak mau nih dhisik kono pakai toh, wis caplap. Wis ganti. Ka ibu. Kak, entek paling apa piye? Pantai Reneng kok. Satu kali Sprite. Deh Sprite lah anu Fanta mah deh ya. Aku pengen Fanta merah kalau kok ini. Iya nang toko Indo enake. Pak Sengkunine miker. Enak. Good. Sengkuritine ngawasi. Sapa ngerti enek sing ngisep susu. Lah wae nggih saudo no, lah aku ora ndek saudo. Hah? Monggo ndoro. Pak security ini mau tekan di untung aku arep rokok rasido. Jadukno saya di Seneni no. Hah? Ndi? Sapa? Nyapa? Seragam gereja wi. Hah? Teko nyenengke. Apane teko nyenengke? Hah? Oh, jadinya nangis ketebak matanya jadi. Apa kontek putih-putih enggak saya nem? Apa? Putih-putih konteknya apa? Endi? Putih-putih. Ya diontek. Kenapa? Enggak boleh? Ya enggak, tak kulit ngono kae. Ngene capek elek panggah goblok kok mbulek iki kancane. Iya, liburan terus aku. Ada kono-kono begini. Ana peka si joblok ya. Jadi disoki wong. Bakal ki wong asat wis disoki. Bayar kan ngono kuwi kan tuku mentega kae. Aku grup capean ya. The Lord has met dengan yang dikasih ini. This is the day I don't have boyfriend. Ada. Udah.